Ngapunten nggih niki ilmu umum mawon nggih. Mboten hakikat tapi langsung kurban. Niki ngapunten nggih kula mawon nggih. Kula mboten gadah napa-napa. Kajenge hakikat ngrasakaken kula mboten gadah. Tapi kula kepingin kurban. Nggih akhire ingkang kula laksanakaken biasa niku kurban riyin. Ngoten, mongko mangke Allah maringi rezeki lintune lewat pundi nggih mangke kula hakikat niku nggih. Lek hakikat niku mboten angsal tedi napa-napa, ngicipi mawon mboten angsal. Ngoten menawi nggih. Lah lek kurban panjenengan asal beberapa persen dari daging ingkang disembelih niku wau, asal pinten sepertigae. Dadene sampean mboten napa-napa. Lek kurban niku sampean angsal jatah kiambek sampean masak sampean tedhok kali keluarga panjenengan mboten napa-napa niku. Lek hakikat mboten angsal blas kudu tolak langsung diparingaken dipasrahaken. Lah niku intine niku belajar ikhlas nggih. Pun ageng-ageng ten mriki mawon sampean betul-betul niku wis alhamdulillah surga mangke urusane ditambahi kalian istiqomah, cukup sholawat mawon, cukup bismillah mawon, cukup istighfar mawon. Mboten usah jero-jero poso pati geni, mboten usah jero-jero poso muti, mboten usah ten ndukur gunung. Cukup panjenengan lampahi ten griyane panjenengan kalian keluarga panjenengan mangke ten alam kubur sampean kepanggih malih kali derek-derek panjenengan. Lah lek ten donya niki panjenengan ibadah dhewe-dhewe kajenge kepanggitan pundi ten alam kubur mboten saged. Sing jaler nggih dados imami keluarga lan putra-putri anakipun panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas.